nonanung goleki si podang kuning sok diganti ya Nduk napa Ibu A si podang jenar si podang ora jenar Ibu I Ibu A balik malih nek ya konten no. iki kan gitu Mas goleki si podang jenar padha jenar kuwi ya kuning ya jenar ning ngepaske support kula mari berdiri mari bersama Hadi Kusuma dari kota Marmer Tulung aku yuk maka semalipun yuk kita ngono dadi sapa karo mantan pacar. Bener jenengan Pak Kang. Bener aku piye? Bokoke gedhi. Romansa ku ning ndi sing diomongne bokong. Bokong ku iki aja dibombong ndak marake contong. Lah Contong ki nuwun sewu cangkem. Bokong ki ning ndi ki saru. Kok pangga diomongne nang bokong. Jenengan ki ngoten to Pak Kang kok. Ngapa? Ngomongke kok kenange bokong ae. Lah jenenge apa lera kuwi? Nggih, liyane niku mawon. jenengan ngomong saru malah bolak-balik. Lah iya ngomong saru. Napa? Wonten liyane niku kok. Ya apa? Liyane kuwi apa? Ana sandinge to? Mboten, tangan iki lho. Oh tangan ya. Tangan. Ah iki kan kanca-kanca bicara Indonesia baru pertama kali to kan? Nggih. Bergembira loh. Kira kula remen sangat lah yogane. Nggih ngeten iki kula suwengi seneng kula semangat. Oh iya. Apa nek sing jenenge Mas Ardi kuwi. Saya kok kuning. Sowan wonten ngadisanan. Ngamenika ngarep-ngarep di menika dimen. Samenika sadaya masyarakat niku nandang bunga ora ana sing nandang susah. Dadi nek digabung Ngarep-ngarep dimen sadaya masyarakat nandang bunga ora ana sing nandang susah. Masya Allah, bocah ayu pinter anake sapa iki? Nding tak tuk, nding tak tinggal tak tuk, nding tak ting. Kok paraku rene otomatis lho kuwi mau Mas. Nyapa to? Ono. Ndak oleh ya. Ora kok perkara apa. Piyayine wis duwe bojo, gek bojone rada galak. Sapa? Ndek iki lho, ndek iki. Ana sindek ya ono bintang tamu iki kelalen kok. Kelalen. Rono nyajak salim lah kok terus lungguh ning gune dalang. Sapa iki gak dilore sing wedok kok no. Aduh. Sing wedok galake. Nah, masuk sampe kok ngerti lek galak apa cerita. Tujune sing wedok bengi iki gak melu inden. Gak melu. Aman dah. Aman. Kulo pangku, Pak. Aja gak ojo. Gak wani. Bojone gak melu inden iki ndelok streaming. Oh, ndelok seri. Iki padha wae. Wong kena piye enak ning kene lho. Aku iki wong fanatik rek. Pripun? Saya fanatik iki lek nuwun sewu, wong fanatik ning dalang. Dalang apik ya iki, liyane elek lek fanatik. Dagelan apik ya iki, liyane iki elek. Aku ya ngono fanatik. Bojo ki apik dhewe ya bojoku, wong wedok liya ki elek. Aku iki ngono fanatike ngono kuwi. Ini yang patut dicontoh Mas Gareng. Jadi jenengan nek nyawang bojo Ayu dhewe sak Indonesia, sak donya ya kuwi. Liyane elek. Elek wong fanatik kok. Niku lahir batin. Piye? Ren.
Kandhan. Kok patah mengatakan? Nek patah dan dilim. Maksudnya ada kata-kata yang indah. Oh iya. Jikalau kamu di jalan melihat orang cantik, langsung kamu pulang, pandang istrimu. Kaya ngono aku ya ndek iki ngono mlaku-mlaku nang mall. Wong ayu. Langsung aku balik mulai tak sawang bojoku. Jebul ayu sing nang mall mau. Dalam Al-Qur'an itu ada Mas Gareng Pak Tanto nuwun sewu. Asline gelak tenan dibake wedi kok bare langsung klarifikasi. Itu saja. Iya. Aduh, ndak melu-melu aku. Marang tanggane kancane sapa wae ora pareng. Mongko Hanane sik perawan lho. Hani. Hani. Hasan sinten lho? Lah iki sing ning mall iki. Hani. Yo. Ada putih. Pan ngene lho. Anu nembang wis ngomong karo terus aku ngomong iki. Ya pancen lanang wedok nek wis dijodohan kuwi ibarate klambi kudu iso mantesi lan iso nutupi. Pantes yen sinawang mung akeh nutupi kanggo keelekane wong omah-omah. Kaya Pak Kangko Budwi ora kenek ngono kuwi Pak Kangko. Oke. Arep kaya ngopo, arep dikaya ngopo, mbah bungah mbah susah, besok sing dijak bareng-bareng selawasi ya mung bojo. Nek anak kuwi nalikane jek cilik tekane Joko, kok nek wis rapi pisah karo wong tuwa mikir uripe dhewe-dhewe. Ning nek bojo mbah penak ra penak ya selawase tinggal. Ngono lho Pak. Senajan to nuwun sewu ibarate bojo jek ayu megonong. Kok nek wis ngungkuli tuwa ora iso diarani ayu. Ning ibarate wong tuwek kuwi kaya Quran suwek. Kok iso kaya Quran suwek? Quran suwek kuwi diwaca ora kenek diguak dosa. Bojoku nek wis tuwek ya ngono, disawang ora penak dipegat dosa. Oh, ya, Quran suwek. Bener. Kowe bener kan sak omongane bener lho. Aku iki putu kiai Pak. Oh iya, disawang wis ora kenek, diwaca ya ora kenek, dienggo ya ora kenek, diguak dosa. Lah, paham jenengan? Putu kiai lho jenengan. Iya. Ora iso nek wong lanang arep piye wong lanang kok gagah ya. Lho wong lanang kok iso. Reng, ngalau timbang gagah cangkemmu. Sinten? Aku karo bojoku wedi kok. Lho aku ora wedi ora bojoku kok. Wah iya. Wong lanang apa gagah jale to sampe ngene iki 35 50 tahun kasih wis neni jajal. Wis ora iso madhep ngalor. Ora iso no. Kene ambenmu ya wis madhep ngalor. Kowe iki wis sembrono. Ning arep piye aja golek eleke. Nek golek ayu kancane akeh, nek golek sugih tunggale mberah. Ning kesetiaan hati itu yang harus kita ugemi. Aja diblenjani. Kados warga masyarakat mriki ngadisanan alhamdulillah sedayanipun guyub rukun. Urunan 50.000 nggo nanggap wayang ya to iki nek ora sing bener-bener guyub rukun, sing bener-bener napa Gotong royong. Gotong royong mboten enten. Nang desa kula urunan 7,5 ya lah Pak Kangko. Apa? Ora dadi. Ora dadi. 7,5 sing njaluk susu. Ngadisanane sing guyub rukun kursing bapak-bapak. Yo Pak yo. Lah, Nek ibu-ibu urung karuan. urung kok iso. Ketoke jejer awur lho karo ngrasani gelange akeh imitasi. Rasane sing beda. Nek wong lanang banyak rasan-rasan ukuke palsu lho renek. Wong lanang sing dihukum wedok ya kok kene bareng lho ketoke lho jejer awur gak loroan. Kaya iki sapa jenenge? Mayang karo iki coba ket mau apa loroan? Ora loroan. Oh iya. Wong loro-loro iki seneng aku tak tolak kabeh. Bayi. Enek. Ora ana masyarakat ngene iki kabeh guyub rukun gotong royong ora ana sing iri dikisrahi jae lan mutakil. Amin. Ora ana. Pokoke kabeh warga sing melu urunan tak dongakno rezekine sempulur. Amin. Panjang umur. Amin. Sugih sanak sugih sedulur. Amin. Nahan. Dalem. Anu, ki mau lek ngadisanan wis mau werteke. Kene iki kepala desane Pak Suparni. Pak Sumi apa? Suparni. Parni apa? Ni apa ya? Su niku sumeh. Sumeh. Sumeh seneng napa jenenge seneng mesem. Mboten kados napa kepala desa kula niku nggih sumeh seneng mesem. Mergane nggih merongos, Pak. Streaming lho iki. Streaming lho iki. Nyapa iki? Tak ulangi. Streaming iki. Kepala desaku kadesku ngandang saiki. Weh, Sumpah. Ora mungkin ning kono apa nek TV. oh iya Dik. Oh bojone ndelok. Saiki PJ kok. Meh. Sumeh. Par. Par. Par menika paring. Paring
seneng paring seneng dono weweh mulane rezekine lancar barokah berkah ngoten. Tenang kok, tenang. Aku diceritani bapak-bapak pas ning pondokan sing jenenge Pak Suparni Mas nek roh penyanyi iki lung. Lung penyanyi yang terus lung. Ning tapi iki mang urung lung ning lung yang apa? Apa? Lunga. Oh lunga to. Tak kira lek lung ngelunge. Alah. Ora. Paring apa-apa par biasane nyambut gawene 24 jam go melayani masyarakat yo kan. Iya, Res. Heeh. Nyatane 3 periode lho kan biasane Pak. 3 periode. Ora lurah dipercaya karo masyarakat ya ora kelakon to. Nggih, leres gawe jenengan mau. Berarti pun pirang tahun Pak Lurah iki? Belah suwi banget 20 tahunan. Masya Allah, berarti kaya bapak kula. Bang. Bapak kula pun 28 tahun, Pak. Apa? RT. RT kok dibanggakke. Ning yo ora paling rendah iki paling tanggung jawab iki paling ngabot dhewe Pak RT niku. Pak RT, Pak RW niku Pak Lurah tidak bisa apa-apa tanpa dibantu oleh Pak RT. Tandani. Oh, benar. Nih. Niate sae, niate apik, niate becik. Mula menika dados kades sampai 3 periode dawuh jenengan mau nek mboten wonten aturan nggih seumur hidup Pak Suparni menika dados kades. Leres. Tepuk tangan kagem Pak Suparni. Lah. Aku ndek iki apa jenenge ngonceki asma ngono kuwi disawer salah atus Pak. Kaya kono ya. Pak Parni, mboten sah digugu niku gromongane wong guyon kok, Pak. Ndek iki aku ning ndi nganjuk aku yo Pak. Oh iya ngono ya. Oh, mboten sah gagas mungkin nek pokok niku mungkin kula sing ngurusi Pak Caca niki mungkin tak usane kula mawon. Oh, sampean sing menehi. Alah gampang kok tak wis nomor kirimu tinggal aku langsung tak kirim. Jenengan bareng Pak Angkut. Oh, Ya. 1 juta. Wis mungkin kula sing ngurusi. Nah, iya. Berarti dengan demikian, ini tukang ngonceki Pak Lurah kuwi. Ngonceki asmane Nah, mboten kok. jenenge ngonceki apa? Nggih. Pak Lurah. Dulu Pak gak usah digagas ya Pak. Mbah Hani, Pak Kangkong mungkin gak usah digagas. Sing ngurusi kula. Pokoknya jenengan kula piro 500. Pak Kangkong piro? 1 juta. Mungkin sing ngurusi kula. Mungkin kula utang jenengan ya Pak. Malah wis kok. Nyawa carane. Cocok. Malah jeglok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Salam kasugengan. Semoga dalam dijo kangkon diberi kesehatan, amin. Amin. Bersama kru semuanya, amin. Maaf Mas Dalang, Mas. Supaya ngusik pantes tuh. Ora apa-apa, wis ora apa-apa, megake. Aku minta gending gelang alit dibawani dari saya penggemarmu Ugi. Nama niki? Apa? Bah Wandi Maguan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maguan kuwi sambit yo anjing wingi yo nanggap Pak Kangkong. Dadi ora trimo bengi nyusul mrene salam mugi kangge masyarakat Maguan sing bengi iki paling rawuh lan Bulurah Maguan. Nggih, manggon. Sing dijaluk lagune apa, Nduk? Gelang alit. Gelang alit jaluk bawane. Nggih, dibawan ya. Oh ya, nggih. Nggih, anu apa jenenge? Gelang alit men diaturke Wananggono Dwi Jolaras Indonesia. Iki lagune apa, Nduk? Sing arep matur iki. Apa lagune? June. Napa? Bawane napa? Bawa siki. Oh, sedia tuhu. Oh, dak kuning. Ya, dak kuning. Yang kuning ini kan pas kayak kuning-kuning kaya kayak gedang. Kayak kalau gemandul kalau Mbak. Jarene kok kaya Ora iki. Ayo pokoknya jaluk bawane Nduk Hani Kusuma sike. Nadyan lucu. Ayo, Reng. Oh, Gitu. Ki bakal rene karo sapa Nduk Han? kula kalih Ibu. Wah, iki lho. Bener juga. Mergo apa? Diterni karo buke. Napa? Kuwi cara kembang iki ra gek mekrok-mekroke. Akeh tawon-tawon sing pengin ngisep sarining kembang kuwi. Oh, Mula dijogo tenan. Direksa. Jenenge duwe anak wedok gek perawan gek ayu kaya ancik-ancik ning pucuke ngeri. Aku yo ngono, aku duwe anak iki mlebu SMA aku rasane kuwatir. Nek anak wedok iki ngono kuwi, beda karo anak lanang. Oh, nggih. Iki mah diterke karo ibuke, nganti-nganti diterke karo ibuke untuk menjaga keamanane Nduk Hani sendiri. Ibu kok mau matur kalih kula kok. Ngapa? Mas Garek kula titip anak wedok siap, pokoke tak arep sorong dino aku. Ya, dibawani sik no.
monggo Cahayu. Nadyan ya. Nadyan wujud temong peksi. Saya ini Mas Gareng. Jos. Pilihan. Nano. Mau teko ya nganggo jilbab brukut kae rek. Nggih, kula nek saiki piyambak. Warung warung munggah panggung iki saanse. Nggih, cilok salat. Yo salat terus isu ke langsung subuhan. Sing gol wong lanang ngono astagfirullahaladzim. Sinten niku? Lah kowe dicekel tangane karo wong lanang ya Allah kula dosa astagfirullah bar dikeloni meneng ae. Niku senes kula lho, Pak. Niku mau sing brukut mau senes kula. Dudu kowe to? Sanes. Sapa mau? Niku ponakan wong aku ki menghalangan kok. Tak kira kowe liwer. Nano ya. Alus manis marah hati. Pria ini cantik, suaranya apik. Yuh. Makasih. Sama. Nonanong goleki si podang kuning. so diganti ya Nduk. Napa? Ibu A si podang jenar. Oh, si podang Ora jenar. Ibu I Ibu A. Balik malih nek. Ya Ngapunten. Nono. Iki kan gitu, Mas. Goleki Si podang jenar. Padha jenar kuwi ya kuning ya jenar ning ngepaske sukon mulon. Nano ya. Hiba bunga hinga tiku nyanding bisa dadi Aku njaluk digarap Rong Irama sepisan dangdut jaipong sing angka loro digarap Samboyo. Tak joget-joget anu hani gen ketok. Sajane ana sinten to, Pak? Kleru. Ya, coba. Endange Mas, Mas Gogo. Ayo semangane. Iya, teras.
Sinden-sinden dijumpai prompter sampeyan iki sangat berguna. Ning yo ning kene kan berguna. Ning kene iki yo gendeng-gendeng sak notasine. Lah tandane kula niku nggih wonten ngeten iki. Isine keong racun, PPAK, bokong semok ngoten. Bocah kok sembrono. Ning astuna sapa wong lanang sing ora kesengsem piyaine lenjer kuning dasare nemu giring ayune tumpuk undung suarane becik jogetane luwes nek aku wong lanang tetep milih kowe wong itu yo ya lah ning apa-apane no tenan 100% kowe aku kowe cacah yo jauh kowe kowe pakai kowe ra ngerti kok Le pas ngerti ya iki joget jarane piye ning ngono mbok nanti kok marang kene ngerti joget jarane apike koyo ngono lek rokok saya cepet